Freq Kuntoro Menjago. Mantap. Thank you.
ya sing nang mburine panggung kabeh Brian jaga ora susah mlayu-mlayu sing nonton ora usah mlayu-mlayu ora apa-apa ya sing nonton biasa bae arep ora men padhe ngekel ora mentok ora nunduk ora. Oh,
Oh,
pegi gula buat nunggus buatan mekon mabur-mabur. Jalan men lebu pun supani jalan mawon men men mabur mabur disebadani ditambani mipil besi cewek tambani disin si cewek tambani disin. Thank you.
Woo!